Ida
Isgula mongko ketumpul sapa abdul bihi kelawan ibadah ing Gusti Allah. Wa fi taqdimin wa ing dalem dinginake lafaz yuhibbu ala yuhibbuna ing ngatasé ngarekake lafaz yuhibbuna fil Qur'ani ing dalem Qur'an isyaratun utawi isyarat ila dalika marang mengkono-mengkono ida ahabballahu abdan. Dados niki dikuwataken kaliyan ngendikane Kanjeng Nabi. Nalika Gusti Allah niku seneng teng kawulane. Niku delalah kawula niku ketumpul sibuk ngibadah ning Gusti Allah. Mulane mahabbah niku asline sifate Gusti Allah. Sing pertama Gusti Allah. Sawangsule mafhum mukhalafai niku no Gusti Allah ora seneng delalah nggih boten delalah ajeng ibadah delalah pegah. Sebab Gusti Allah boten seneng. Lah Gusti Allah seneng niku delalah ketumpul. Tiyang niku saged ketumpul ibadah taat Gusti Allah. Ibadah itu rasanya tenang, rasanya enteng. Ketinggalan ibadah itu sangat nangis. Ini kalau di kesaatan kalian berdiseni, kalian bersemua atau semua. Yang itu ketinggalan jamaah, bukan sakit sholat jamaah. Kayak sakit nangis. Sebab nopo ini sakit rasa, merasakan nikmati ibadah. Tapi boten biasa ketinggalan jamaah, ketinggalan wiridan, boten maos Quran biasa. Tapi dia pun mau dikersakaken kalian besok demen Gusti Allah demen dilana sibuk ketumpul ibadah. Nah ketika Kiai Musannaf wa fi taqdimi yuhibbu dados lafaz sing diriyenaken niku lafaz yuhibbuhum ngarekake lafaz yuhibbuna ten Al-Qur'an niku isyarah napa Gusti Allah sing rumiyin. Gusti Allah niku sing rumiyin gadhe sifat mahabbah Gusti Allah boten kawula. Mulane wonten tiyang niku aku ibadah, lho jelas aku dikasih karo Gusti Allah, boten saged. Aku sholat, aku zikir, besok bakal mlebu boten saged. Niku hakikate sifate Gusti Allah mahabbah niku. Dados delalah saged nglampahi ibadah taat eling Gusti Allah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Kekuatan nglampahi ibadah itu boten dikersakaken kalian boten saged. Sematan mungkin ninggalaken maksiat, ninggalaken dosa, boten diparingi kekuatan Gusti Allah nggih boten saged. Yen sing nglakoni dosa, melanggar perintah Gusti Allah. Sampun. Ada muga-muga paring incip-incip sapa Allah na ing kita. Mahabbatan ing demen liqaihi marang ketemu Gusti Allah. Wa akrama lan muga-muga mulyaake sapa Allah na ing kita biha kelawan mahabbatan liqaihi. Terus ya musonan mugi-mugi mawon kula panjenengan sedaya kaliyan Gusti Allah diparing incip-incip mahabbah
gampangane niku mahabbah demen Gusti Allah niku nembe incit-incit. Gampangane nek cara pelem matang niku nembe ambune. Kula panjenengan sedaya saged ngraosaken nikmate ibadah niki nembe ambune, disebut kalian Gusti Allah nembe ambune, pucuke nembe ambune, dereng ngrasakno. Lah ngrasakno sing paling nikmat kados keterangan kang sampun liwat nggih menika kepanggih kaliyan Gusti Allah alias itu niki mulane tiyang-tiyang mukmin niku kenikmatane nalika sedo kepanggih kaliyan Gusti Allah ngalah kenikmatan dunya saisine. Sebab nalika taat Gusti Allah nalika ten dunya iki nembe incit-incit nembe ambune. Napa kepanggih kaliyan Gusti Allah rupane ini kok nalika ajeng sedo diparingi bebungah, diparingi ganjaran, ditinggalaken panggonane seneng, diparingi keredanan Gusti Allah seneng. Nek yang mukmin itu hakikate nomor kadung kawasan itu sedo itu tambah seneng. Sampun summa innahum mongko nuli setuhune para sahabat utawa tiyang mukmin iku kalu padha takon sapa sahabat kawan tiyang mukmin takon ngeten ya Rasulullah utusane Allah kanjeng Nabi kulluna utawi kita sedaya iku nakiro sengit kita al-mauta ing mati. Bareng kanjeng Nabi niku nerangake niku gampangane tiyang mukmin niku sedo niku seneng. Wis para sahabat dhewe sampe kanjeng kita niki wedi gampangane ora seneng kita niku mati niku boten seneng. Sinten sing seneng mati? Boten enten sing seneng. Niku para sahabat anggere kanjeng kita boten rampun kanjeng Nabi. Sengit sing jenenge mati niku sengit. Niku para sahabat boten. Terus umumnya yang mulai dari bab niki nerangake niku pakai woi mati, abote mati. Sinten mawon tiyang niku mesti nek ditawani ngaji sedo, mesti sanjane baru sinap. Dereng sinap kula dereng sinap. Sedang niku mesti bakal tumiba mesti. Boten insyaallah mesti. Termasuk golongan sahabat nggih ngoten. Umumnya tiyang niku ngoten. Padahal para sahabat pun sergap cara ibadah bisa, tapi nek ditawani sing namine mati. Niku mesti boten siap. Gamane boten seneng mati. Kok saged nggih. Paringi kesempatan piye? Sampun niku para sahabat kudu tangkep kanjeng Nabi ngoten kola jawab utawa ngendika sapa kanjeng Nabi. Laisa ora ono apa dalika mengkono nakira bil maut kamane sengit utawa ora seneng mati bikarawatin kelawan aran sengit walakin mu'mina lan utawi tetapi ini wong mukmin tidak tadur yang dalam nalikane sekarang utawa ditekani sapa mukmin ja'a mutaqahu mukmin apa al-basyiru bebungah minallahi ta'ala saking Gusti Allah ta'ala bima kelawan gowo ganjaran yarji'u kan bali sapa mukmin ilahi marama
minal khairi saking kebagusan. Falaisa mongko ora ana apa syai'un iku suwiji-wiji iku ahabba luweh den dumeni ilahi marang mukmin min liqa'illahi ta'ala tinimbang ketemu Gusti Allah Ta'ala. Terus ketika Kanjeng Nabi, jawaban Kanjeng Nabi, orang niku sing diarani sing mati orang niku maksudnya wong mukmin. Tapi wong mukmin iku nalika sakaratul maut, sakaratul maut iku wong mukmin iku ditekani malaikat. Malaikat sing nggawa bebungah teko Gusti Allah, nggawa ganjaran. Jadi bari ini wong mukmin niku nggawa kebagusan. Diwehi bebungah malaikat. Terus tiang-tiang mukmin niku nyuwun sewu. Tiang mukmin niku nalika sedo, lajeng sedo sakarat. Teng surat Al-Waqiah niku kados keterangan sampun liwat wahina idin tamdulun. Terus ditinggalaken, panggonane ditinggalaken. Mboten namung diparingi bebungah seneng. Seneng kulane tiang mukmin niku sing kathah. Niku nalika sedo wonten sing guyu, wonten sing guyu, wonten sing nesu. Tiang mukmin sedaya diparingi bebungah. Wonten malaikat sing tugase niku maringi bebungah. Maringi bebungah. Mangke dipapak golongane para malaikat niku teng kitab Durratun Nasyidin sampun diterangaken. Terus kecuali wonten mangke ditangisi. Tiang mukmin niku ditangisi panggilan salat. Niku do nangis. Biasanya salat ondi. Mulane kula panjenengan sedaya nek salat sunah niku digengken pindah-pindah tempat. Aja dadi siji. Sebab napa panggilan niku tempat niku nalika pindah ditinggal wonten situ. Tempat niku dados saksi nangis panggilan niku. Dulu sing biasanya sholat pakai di selama ditangis. Biasanya sholatnya sunah no kamar nangis. Ini tiang mukmin, kata sholat. Maksudnya diparingi berbunga kata sholat. Terus akhirnya Gusti Allah biasanya senang tiang mukmin itu biasanya. Gusti Allah panggil tiang ngoten niku jeneng tiang mukmin. Sambo wa innal fajiro lan seduhune wong kang lanjut. Al-Qur'an utawa di ngendikaaken Kanjeng Nabi al-kafir wong kafir, lafaz al-kafir. Terus ngendikane Kanjeng Nabi wong lanjut utawa wong kafir. Idah tadoro ing dalem nalikan sakarat sapa fajir utawa kafir. Jaha mongko teko rubu ing kafir utawa fajir. Apa anadiru malaikat kang medeni bima kelawan kuwo seksa buah kalima iku sohirun dari ilaihi marang fajir. Minasyari saking penggawean Allah. Fakariha mongko sengit sapa fajir utawa kafir liko Allahi marang ketemu Gusti Allah. Fakariha mongko sengit ing fajir utawa kafir sapa Allah Gusti Allah liko abu ing ketemu fajir. Terus tiang lanjut tiang niki ngendikane Kanjeng Nabi niku tiang kafir, ya tiang lanjut itu tiang sing penggaweane nglakoni dosa. Melanggar larangan Gusti Allah. Boten nindakaken perintah Gusti Allah niki tiang fajir lanjut. Niku nalika sakaratul maut. Niku didugeni malaikat sing medeni. Malaikat niku beto seksa. Sing bali saking niku penggaweane sing elek. Nalika ajeng sedo diketok.
panggunane diketokno, siksane diketokno. Aku mboten sing kaden. Mun sewu. Mulane tiyang ajeng sedo macam-macam. Ditingali macam-macam. Wong sing ireng gedhe dhuwur, wong sing modele apa medhe. Niku saking amal. Saking amal. Mau sebetulnya tinggal ditunggu tinggal ngerti nopon. Niku wonten malaikat sing dugi. Ajane malaikat ku medhe-medhe. Malaikat ku medhe-medhe. Mergo saking niku perbuatan sing ana. Lalu wonten nate nglampahi mun sewu sing ngono niku bakal ditinggalkan. Terus dawuh sawahina ikin tandur diketok. Panggilan diketok kadang wonten sing mendelik, wonten sing cicil. Malah mun sewu kok macam-macam. Kalau kemawon kula panjenengan sedaya saestu dipun paringi kekuatan iman, kekuatan Islam, sehingga kula panjenengan sedaya dipun paringi panjang umur, sehat walafiat, paring umur ingkang barokah, mulai pejah dipun paringi husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan wa rizqan halalan kathiran wasi'an. Allahumma rizqna mutabaa'atin nabi sallallahu alaihi wasallam awalan wa akhiran wa dhahiran wa batinan wa qawlan wa fi'lan wa ta'atan wa ibadatan wa amalan shalihan wa adan. Allahumma ahyina bi hayatil ulama wa amitna bi mawti syuhada wa asna yawmal qiyamati fi zumratil awliya wa adkhilna jannata ma'al anbiya alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka al-jannah wa ma qurraba ilayha min qawlin aw amalin wa na'udzu bika minan nar wa ma qurraba ilayha min qawlin aw amalin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma arzuqna al-jannata bighairi hisab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Asrarul Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi